Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira angu pato kadi ngene caritane andale rosang Prabu Sasrabawen Mas mati aran pateh su wanda pelabuhan Nippon tan kinelung tri prakara guna purana ingkang den tapi nuhoni para Kemarin gak lu genceleng dasa tenan. Bel kekuk sadulita mel. Ndara Sadewa. Lah kok teko benten kelawan padatan janur gunung kadingaren tanpa konto tanpa kandi. Rawuh sampeyan dalem Ndara Sadewa inggih Ndara Ragil. Wonten madukan Karang Kadempel ingkang abdipun Semar nyadong dawuh. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Kadangipun Kakang Nyai Sedewa. Pun Kakang Ndarawati melu nayogyani anggone Siadi suwana kersanipun Kakang. Yo suwana ning padukan Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken wedhus. Bocah senengane membong-membong. Wah. Aku mung cendhek ta, Tru. Kurang dawa. Ayo pijet. Wow. Ora gil. Ana apa? Ana wigati bosoaning negara Ngamarta. Ora malah sowan ngersane Dipol kakangku. Karang Kadempel. Lagi. Madura. Yayi Sedewa. Ana perkara apa Yayi teka sowan ning Karang Kadempel. Pun Kakang ing Madukara nyadung aturi Siadi. Yayi Nun. Ya jagat pangestu karo Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nala Garing. Ana dawuhmu apa, Yayi Sedewa? Satemene anggonku prapta. Ning madukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar Badranaya. Ternyatane kondange akeh padha nyebutake yen to jagat saisine bakal tentrem kalamun to ing kono tinunggon panakaning Karang Kadempel ingkang ora ana liya kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Jalaran jagat nyebutake
Yen to Kakang Semar Badranaya kuwi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap, mula aja kaget. Yen to sawanku marang padukuhan Karang Kadempel iki dadi utusaning para Pandhawa, Kakang. Pandhawa utusan kalih sampeyan Wigatosena apa, Ndara? Ingkang ora ana liya kejaba. Wigatine Sedewa kinenjaluk senjata pitulung ana ngersane Kakang Semar. Gandeng Kakang Semar kuwi pangijawanting Sang Hyang Ismaya. Mula mesti wae mangerteni marang sak mobah mosi ing titah. Lah, banjur kang dadi wigatine Kakang, aku arep matur sartane aku arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Samengko yen to pancen nyata Kakang Semar kuwi landhep ing panggraita, marata diaganane Sedewa sawana ning padukan Karang Kadempel iki, aku mung arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Munggo ana ngendi dina sakmengko papan dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ingkang wasana telung candra hari kalunggan sakmengko ninggal marang Prajanegara Ngamarta. Kamangka wis ora kurang-kurang nggone para Pandhawa ngupadi sarat sarana. Uga wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi ana ngendi? Dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ya Kanjeng Ibu Prita. Nanging sakmengko durung ana trontong-trontong sulak ing pepadang, malah ana sawijining rasa mangu-mangu sartane ana sawijining rasa tidha-tidha sakjroning atine Sedewa, Kakang. Nggih. Salajengipun merga Pandhawa rumangsa lan ngrumangsani yen to para Pandhawa kuwi durung bisa walus budi asok ngamulyan. Malah sakmengko wis tinilar dening ibu. Yen to Kanjeng Ibu Kunthi seda katulungan dening dewa, Pandhawa bakal saktata glondhong. Sakmengko arsa pati obong amarga tanpa guna yen to urip tanpa pemarem. Dawuhing Kanjeng Prabu Puntada ingkang tak tampa mangkono. Nanging Kakang, tak jaluk Kakang Semar Bisawa asung pepadang tumrap para Pandhawa utamane Sedewa merga aku ngrasake yen to ana kahanan ingkang ora becik bakal dirasake dening para Pandhawa, Kakang. Semareka den prayetna semurene eka bali teteane kandhayane Trisunya purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar mileng ana lintang Bima Sekti. Nuwun sewu. Perkara niki kudune sampean sing iso nggagapi. Kenging napa kok malah Pandhawa utusan kalih sampean sing supados ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Lah kok Pandhawa liyane anak-anake Dewi Kunthi niku. Monggo nuwun sewu ora kok teges kula ngelek-elek karo sampean, ora kok teges kula ngomongke karo siji lan sijine. Pandhawa sanese niku dadi atmajane Dewi Kunthi. Ning nek sampean niku rak kalih Dewi Kunthi rak ming ibu sambung. Ternyatane keng ibune sampeyan menika sawarga Dewi Madrim ning kenging napa sampeyan niku dadi anake? Kok malah diutus kalih Pandhawa ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi? Nek cara kula moh, cara kula ora sudi ngladeni apa sing dadi dawuhe para Pandhawa, Ndara. Harekat lambeng rata tanpa antara. Prapteng sukuning rata ram. Ngrengantos paripun ing samimbal wacana. Kasarwratanipun Sang Dewi Kunthi Talibrata. Eling-eling ingkang wis kang slupan. Denang slupi dening wujuding jim kalika sak temah ngluruk padukan Karang Kadempel. Nyumurupi tejaning Sang Araden Sadewaya Ragil Pandhawa. Pramila sak mangke giya nuju wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel. Sinambi Bramarkata cayaning Sang Dewi Kunthi karya kaget ragiling Pandhawa. Kandya bala Pandhawa nyaga mulung mangung sirih Parasata Kurawa. Kambak ongge surang atitik
Waduh, ning mburi kono. Nggih. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasarean nani watana remu-remu kalingan ngengrengen sang tiah manaheng kung sumungkem kulit sang kakung rerempo alon wuwu sira bapu yayi man maneman man piratente pronto yayu ulun tada aronte ulun tada aronte Sarawa paduka Kanjeng Ibu Kunthi Tali Barata ingkang putra pun waragil ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunja Ibu Sedewa tak tampa Ndara Kunthi lah niki lho sing jeneng Wahyu menika nek ampun badhe tumedhak monggo sing arep sing arep kasinungan Wahyu menika disenengi kalih Wahyune. Lah nggih niki. Nuwun sewu. Senajan to sampeyan senes putrane Dewi Kunthi ning malah Dewi Kunthi merepeki kalih sampeyan. Nah, mbok menawi niki dadi wijining Samsita. Samsita ki Pratandana. Sasmita Samsita. Sasmita. Sang Dewi Kunthi Bagong tatot. Ambok diombeni Super Tetra. Mbok menawa ajeng enten mangandikan kalih sampean sing kedah sampean atur kalih para Pandhawa. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Marepake kalanunggalipun ingkang putra ing bumi Talanta ning Madukan Karang Kadempel kula nyadong dawuh. Sedewa. Yekti ning nggonku linggar saka negara Ngamarta ninggal marang para Pandhawa iki. Mung arep golek lan ngupadi syarat sarana. Besok kalamanta Pandhawa nglakoni sartane perang gedhe Bratayuda wis tumapang. Kebiasaanane mungguh para Pandhawa bisa unggul ing ajurit. Bisa nrabasing para Sata Kurawa. Kamong kanggonipun ibu golek syarat sarana tetapa ning wana Krendayana lungguh ing Sela Gilang. Wekasan nalika semana nampa sabdaning Pandya Betari Durga dewaning bekasaan. Lan aku nampa dawuh saka ngarsaning Sang Pandya Betari Durga kalamanta para Pandhawa. Kepengin nunggul jurite ana ing marang gedhe Bratayuda. Mula kudu nganggo wujuding sesaji ingkang awujud bekakak. Ya kuwi bekakak wedhus abang ingkang ora kejaba kuwi tembung sanepa. Wondene wujude bekakak wedhus abang kuwi mau ana liya kejaba mung kuwandamu ingkang bakal
tinampa sartane bakal tak aturake ana saning Sang Pandya Betari Durga Sedewa. Sewu lepat atur diageng mangaksami Kanjeng Ibu. Sinaosa kula sanes putra saking Paduka, sinaosa kula mboten mijil. Saking gogarbanipun Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Nanging sanget anggen kula ngabekti wonten ngarsa Paduka. Sedaya badhe kula lampahi lan sedaya badhe kula sendikani. Maton menika dados syarat kamulyan lan kemenanganipun para Pandhawa benjang wonten ing perang ageng Bratayuda. Inggih, Kanjeng Ibu inggih. Kula lila legawa leh lan batos. Kula purun, kula sagah menawi kula kedah dipun bekakak dipun aturaken tersaning Sang Pandya Betari Durga. Manuta kowe tak boyong. Apa ya, Pak? Malah piye kae Petro piye? Wah. Lah kok dadi ora pati ndugamana. Sarawe Dewi Kunthi jebul ngemu pasemon sing sajak beda kelawan Madatan. Mongko nggone rawuhe arep mboyong Ndara Sedewa. Petro, iki piye Petro? Iki piye? Ndaramu ragil dicokot karo Ndara Kunthi jare arep diaturke Betari Durga. Iki piye? Iki piye? Hei! Wong tuwa yahene bengak-bengok. Pila ora ngerti ndarane ki duya. Ditulungi. Dadi wong tuwa kok meng iki piye iki piye wae sapa Dik kowe iki yo mek padha wae kok ngene ora dadi wong tuwa ki nganggo mikir ha nek tak omong kowe dadi bature Ndara Sedewa ki wis suwe momong Pandhawa ki wis suwe kala mangsane nek Ndara Sedewa utawa Ndara Pandhawa liyane kasipan ki ditoke ora malah iki piye ora tuwa tak saduk wetengmu kowe. Nangis. Wong tuwa nangisan. Mesake lho Gong bapake mesake panik kok malah tau uring-uring. Ben. Ora urusan ya man. Dadi wong tuwa ora tau mikir kok ora. Nangis. Tuwek nangis. Manggan ora. Apa? Kowe arep nangis? Kok celeng ngono-ngono ora. Kowe iki anak mbarep pila borong nglipur atine bapak wae diuring-uring karo Bagong mah. Nek dipikir bapak mesake ya to. Ha iya. Krembak-krembik. Kang, tanggung jawab, Bang. Ya wis. Wis, Pak, ora usah nangis, Pak. Aku lara-lara. Lara-lara anak kok wani karo wong tuwa kowe iki kecil tak gedhekke lho to. Wis. Utange sing dek wingi 300 ki ora usah disaur. Apa mbok iso diomongi utange ora usah disaur terus ora. Matur Pandhawa Petruk. Nggih, Pak. Kebalik. Ayo ning ngarep kok ayo.
pangoswamya ngambrengeng ade karenaning kaswase yaning marga amalagung tumiring sang Kandawastrat Paja Dara apa criteng kakangku suduk gunting tatu loro paribasan ngethok driji lan desan dengkul sebab wi durung ana trontong-trontong sleng papadang ana ngendi dununge Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata malah sak mengko kadang muragil ya kuwi Sedewa lunga mongko tanpa pamit wah Kresna kakangku Werkudara piye nendhanaturku ora sah nuwuni dawuh Darma Kusuma kakangku nggone utusan kelawan awake dhewe ngupati ana ngendi dununge Sedewa kae bocah sing murang tata lire sependak-pendak ana rembuke wong tuwa mesti bocah kae sing nyentulani mulane ndaraturku ora sah golek ana ngendi dununge Sedewa lho ya gak iso ngono ta sing jeneng Pandhawa kuwi kudu jangkep 5 ora kena godhang ora kena punjul utawa ora kena kelong terus karemu piye diupadi prayogane ngupadi ana ngendi dununge Ibu Kunthi banjur ngupadi ana ngendi dununge Siragil Pandhawa yo Nyan siswa matur marang sang Mahayogi sang Wipra Kadiparan Ketiwasan sinuwun Ndarawati Kakang Semar ana apa mlayu-mlayu sowanmu tumuli nglumpruk ngrangkul marang aku Ketiwasan mengkiri yen sampean mapan teng mriki lah kok mboten mapan teng Datulaya Prajanegari Ngamarta niku sebabe mergo aku ngupadi murcane Bibi Kunthi ingkang sepisan ha iki ping pindhone aku ngupadi ana ngendi dununge Sedewa mengkiri yen wau niku Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel niku lho yen ngono saiki Sedewa mapan ning Karang Kadempel Kakang Semar lah mboten ngomong sing tenan tak dugang sareh to Gus lho banjur mapane Sedewa ana ngendi Kakang mengken yen ngawuni ngono kula tak crita riyen niki wau Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel ngendikane diutus kalih para Pandhawa ngupadi wonten pundi dunungipun kang Ibu inggih Dewi Kunthi Talibrata lah kula nggih menyayangkan nuwun sewu wong Ndara Sedewa niku sanes atmaja asli saking Dewi Kunthi sanes bocah ingkang mijil saking go garbaning Dewi Kunthi Talibrata lah kok teko diutus golek Dewi Kunthi wong ngendikane diutus kalih Pandhawa Werkudara apa Pandhawa ana utusan kelawan Sedewa ngupadi ana ngendi dununge Bibi Kunthi babar blas ora ana wong utusan wah mbok menawa pancen kuwi mung reka dayane Sedewa bocah siji kae ora ana wong dawuh senengane mangkat dhewe mbasa didhawuhi ora tau kok jeneng ngestoke dawuh wong tuwa mengkirian nika dadi seling surup rembuke Kakang Semar wonten dawuh sayekti Sedewa nggone lunga saka negara Ngamarta kuwi ora kok diutus dening para Pandhawa terus nanging pancen Sedewa oncat linggar saka negara Ngamarta tanpa pamit niki tenan apa pripun lah monggo niki wau Dewi Kunthi pun rawuh teng Karang Kadempel lho iya apa iya apa sampean ki jenengane kok ora nggih nyata rawuh teng Karang Kadempel
Ning nuwun sewu, le rawuh Dewi Kunti niku kanthi sloga ingkang beneh lan ingkang padatan. Monggo rawuh teng padukan Karang Kadempel niku kanthi sloga sing abrit bergadak niku Mas Suryane. Kaya udu diri sejatine. Wekasan Ndara Sedewa disanjangi kalih Dewi Kunti. Sedewa lunganipun ibu iki yekti mung golek srana kamenengane para Pandhawa. Lah wekasan cekak gampange Bibi Kunti utawi Dewi Kunti Talibrata menika nampi dawuh saking Yang Pandya Betari Durga. Inggih pun Pandya Betari Niken. Nampi dawuh saking Betari Durga ngendikane nek Pandhawa pengen unggul ten pabaratan perang Gedhe Wiratayuda kedambe kakak wujudipun wedhus kendhit. Wedhus kendhit menika angel padine. Monggo sampeyan ngupadi wonten wedhus. Saya adoh. Ya monggo nuwun sewu, pertalit sakniki mundhak. Jawa mundhak niki kula ganti solar. Mergane nek ngiwa sithik niku mungkin tekan Gedhong Kuning. Sing Gedhong Kuning ngiwa mungkin ngidul. Punjengan kentekan bensin delalah kentekan bensin teng Sarkem. Bare bagus mampir ngisi bensin kalih. Nah, mungkin serang kanan. Oh lah. Dara. Apa? Kakang Semar le matur karo merem. Wis ben. Mboten merem mboten iso nikmati. Mboten merem niku. Nek ale merem niku penghayatane lho. Gerakan pokok gerakan. Sareng merem mbok iso melek bol banci. Iki dadi nek arep nyambut gawe ngono niku rasane nek ora di. Mara-mara kok plak-plak. Lho, iki sak geleme dhewe. Oh, kok ya sak geleme dhewe kok. Sari, Bos. Pripun? Deloken iki bapakmu ki. Ki bapakmu ki deloken. Umur kena ora di kurang ajar karo wong tuwa. Niku jebule Dewi Kunti ngendika, sik. Mau tekan ngendi omong aku? Mbok sing ngomong kowe kok ora. Ngomong ku mangkene iki ora disambi turu. Dewi Kunti ngendika nek syarate Pandhawa menang menawi mbekakak kuwandane Ndara Sedewa. Werkudara. Yo, ayo. Walah sikake. Mampus. Lenarak-larak Sang Raden Sadewa dening Dewi Kunti kepanjingan Jim kalika nalika semanten dubi sumurup citraning Sang Raden Sadewa ndadak sakuling manggih kapandhuk beda ring katresnan nenggih emban kalika wau.
katuangan enggal-enggal nagar pandan mon saratinon lerek kakonang surem sorote tanpa diang jebul tinemune wujuding jim ingin dia ngangslupi angganing ibu kundi coba Raden Sedewa teko piye bagus ya ampun kaya kula mboten kuat sampe kudu ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ing abdi pun kalika oh kowe kalika inggih senes kalikong menika senes kula pun jim kalika ben samangke niat kula menika badhe ngruda pariwisata panjenengan lho Raden kula badhe ngruda pariwisata panjenengan ning jebul tinemune kula kok malah dadi kesengsem karo Raden Sedewa kowe kesengsem karo aku kowe tresna karo aku inggih leres kersa ki Raden ngladosi dhateng kula ya aku sagu ngepek bojoku aku sagu ning ana syarate. Menapa syaratipun? Megengon napas. Nalika semanten sang emban kalika ingkang wis kepareng amegang napas awit nampi dawuhipun Sang Raden Sedewa. Nalika semanten ing pengangkah arsa dipun suwuni ruba dening ragiling Pandhawa dados sakoling mangke ana perbawangan gedhe nerak sang jim kalika mekasan kontal tebe areng ngedel mlajari sang Sedewa nalika semanten wis kepareng ngunduraken dhateng sang jim kalika ingkang sampun kepareng mijil saking angganing sang Dewi Kunthi Talibrata kocap nalika semanten ingkang kekalangan malaya nenggih sang Mahardika Ngrat ya sang Hyang Bathara Wenang dahat kami welasan amulat citraning sang Raden Sedewa Gyong Jawan Lamanjing tunggal sajiwa lenggah madaning singgasana dadya dayaning sang Raden Sedewa wau. Yata laruta saking Gudha sang Kurukula yen tan mutusa sang Sri nalika semanten ingkang ramyang ing antariksa nenggih sang Mandya Betari Durga abrit berkadak pasuryane yayah tembaga sinangling ngisi siyung sakculaning warak mesestota ing sang Mandya Betari kaya singa kang weruh kidang nadyan ning paningal wis sumrep lamun totlenging singgasana abdi sang Sadewa wis kepareng lenggah sang Hyang Bathara Wenang parandene mangke mobal babarengan pesun ingkang datan bisa sirep dupisak kebiaran Pandya Betari Durga enget sabdaning sang Girinata lamun bisane ruwat datanana kang kacintraken lamun ta wis pinanggih marang waragile Pandhawa inggih sang Raden Sadewa. Lelo linali saya kadriya asmara marang risang kadirate ya dek ya rate ratune wong cakra kembang saya kusuma asih maring kawula
ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka Raden Sedewa. Ya jagat pangestu ngoro. Teka iki ora pangling Pandya Betari Durga ingkang sekawit bakal ngruda paripeksa lan bekakak kelawan Sedewa. Lah kok sak mengko nglumpuk. Inggih Raden nuwun sewu. Sawangkangen kula dawuh kelawan keng ibu inggih menika pun Dewi Kunthi Talibrata. Kinarya bekakak raga paduka Raden Sedewa sak mangke kula emot sabdaning Sang Girinata. Bila sak mangke saged uwal sukertanipun ingkang abdi pun Betari Durga menawi saged pinanggih kelawan paduka. Banjur karepmu piye? Tumuli sak mangke sekawit mobal babal ingkang nepson kula. Anggen kula badhe mejahi dumateng paduka Raden Sedewa prasasat kadya dening siliram Tirta Wahyu Suwindu. Manahipun ingkang abdi pun Betari Durga. Banjur karepmu merepeki kelawan Sedewa apa? Tumuli samangke kula nyuwun Raden, kula nyuwun dumateng paduka kula nyuwun dipun nicali menawi dados syukurtanipun ingkang dipun Betari Durga. Kapure samangke kula saged manggih ayom jiwa raga kula gesang kula saged tebih saking Rubeda Raden. Iya. Yen to pancen kowe kepengin ndak ruwat marata diaki. Tatanen rasamu tumung kula marang kang agawe jagat. Iki istanken dawuh Raden. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Sabdaning kang mantram sakti yen tumama Sudamala sirna temahayu hayu yuwana pinanggya. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Sirnaning kang suker saged suka kang binuka. Binu didaya langgenge dirga widodha. Kulana Subasta kang cintraka luntur lebur ing diyu dayaning kang mantram nyata. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Hambek Sandala wis tampis tupes ing tapa brata. Hayu hayem temahayom. Kang hambek Prahala lebur awit kersaning dewa Denawa raseksa kamprung bali ajaling mulanya. Awik namastu ugi rahayu sagung dumadi. Suluh sulak anyunari saisine jagat raya saking Hyang Surya dayane. Ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga yen wis eling temah yuwana ingkang anyaketana. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Jawata Hanjejangkung yekti ya iku Sang Hyang Prabancana. Ameses prahara gedhe aweh daya sagung gumelar kabeh titahing dewa Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mrih daya panas. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan, gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka. Padha nyanyunari kalbu ambuka salira ing tingkah. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang becik nemu becik kang ala temasirna ing jawata wasisane. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang asipat diyu wasirna sukertane temah brasta keneng daya temah hayu nirmala temah laloya hayu hayem ayom sakabehe Pandya Betari Durga.
kang kekalih wis pinurwa purwaning hangga semedi maladening manjing jroning alaming aluyup pihak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa nah kesemanten manjing jagating rasa pangrasa cipta sing panwusirna kang kalingan mus kaliling nyata langut tanpa tepi semimpen tenging kalbu pambuganing warana nenggih liyep layaping aluyup pindha pecating sumena kang dados musuping rasa jati sawang likna jroning gesang sangat molir laknyana kadi tumates ingkang tirta pawitra Raden Satya wis nandhake daya kang daya dayane aji pangrewatan maring Sang Pandhawa Bathari Durga nyayah toya embun ingkang marentul ing pepatran teman kawo sambirat mara sukertaning Pandhawa Bathari rumambat meningi tirta marta waradin sarandung hando nyeblak blendenging ngamurkan dadak sakuling manggi ana juting sulak pepadang mijil saking graitaning Pandhawa Bathari Durga saksana ruwat wujuding raseksi pedana mening lir barlian kababar selagane titah jalma wantah nenggih Sang Bathari Uma